Hei, monyet, menang sedela. Aku lagi tapak. Wah, oh, Bima, Bima, bapak ora jelas asale. Bapakku wae orang mana sih ngerti. Wah, oh. Ojo ngono nyet, meneng wae, aja rusuh. Wah, oh, Bima, Bima, bapak mau nganak, bapak mau nganak ibu motong. Wah, oh, monyet rono, terus guyu ngenyek, nanti gawe banteng Bima. Nesu banget. Amarah kayak begini nyebluk. Dheweke banjur nutup pucuk gunung selamat nganggo sumune sing kuat. Banjur watu gede kuwi mabur adoh saka pucuk gunung menyang sisi kidul. Ing medal menika wonten ing desa Pedasang satunggaling dusun alit cedhak gerak kidul ana pasangan kewan prasaja yaiku Pak Jago lan Bu Jago. Esuk iku Pak Jago lan Bu Jago menyang sumur kanggo munggah beras. Oh, oh, oh. Jago klurung rame kapiar sih lawang luru pandelian tri kalawan ing semune watan bang sulak ibun mertandani yen bangun enjing nalika Pak Jago esih ngembang dumadakan ana watu raksasa tiba saka langit dong meh tutupin dalan. Bu Jago keserimpet beras sing digawa mutah. Pak Jago banjur nembak watu gede kuwi nganggo sikile sing kuat. Mertandani yen bangun enjing. Awas nih, tunggu nih. Watu gede kuwi mabur adoh. Banjur pecah dadi telu. Pecahan gede tiba ing pesisir kidul dadi gunung selok. Pecahan gede sijine tiba ing jejere dadi gunung Srandil. Pecahan cilik kaya tumpang dadi gunung Kempang. Wiwit cerita iki warga pada nyebut bukit mau minangka gunung Srandil. Asale saka tembung sranane adil. Tegese sarate kudu adil. Adil marang awake dhewe, marang wong liya, lan marang Gusti Maha Kuasa. Nggak rencang-rencang, aja gampang nesu. Amarga nesu bisa gawe petaka. Nanging wong sing adil